Jambu alas. Heeh. Khususon sapa, Mas? Ya tanya ngene kene sik, tanya ngene ya. Pak Jumianto, siap. Tak nyanyane ya. Nang keamanane yo mumet. Ora apa-apa, tak tampa jenenge rezeki ya. Nah, wis sampean joget jam 12 ya. Ah, pinter. Ini ya. Kuwi nyapa, Mas? Salim. Oke. Oke, mudhun ya Pak joget ning ngesor. Ya. Oke. Dilagone sik. Oke. Ya, sik ya Mas ya, jam 12 ya. Jam 12 yo Pak. Lagune dituruti ra turuti tawur iki. Wis kena leak. Leak ya apa Mas? Bali lho. Yuk, jam 12. Oh. Alah, jambune sapa? Kesenian apa to Mas? Ayo, jambu alas. Wis, Buk, rungokno ae, rungokno. Iya lho, ditabuh iki. Weh, sesuk kon nanggap tipe wong iki. Lah wong iki ditabuh. Terus nang YouTube terus. Yo. Turung rondo aja dirabu. Yo sumpah ning bati yen kula tidak dikawin dikate ati ora bakal luru ganti. Sumpah ning
dipun pinangkani. Jambualan. Ora sakmono diparani neh monggo. Sopo? Yo, Barara.